Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi iki ceritane nganu bos, aku meh golek ayam ricis, ayam ricis meh tak go balik omah. Ki posisine Semarang. Ameh tak nggo oleh-oleh nggo omah. Nggo mukbang karo cah-cah omah. Aku pengen jajal sing 1 ekor ku lho. 1 ekor engko ayam tok ae, omah engko enek sego. Ayam tok bungkus engko go balik omah. Nggo mangan omah nggo. Oke. Ngono ae. Ki lanjut ning ricis. Ya buat sesetan gone. Ya pesen saya yo, aku pesen nak di video gak wani iki, tak petani sih. Lah, dadine mang anu bos. Ning kono aku meh video wah aku wong akeh rame soalnya. Dadi kita tak dono ki wis entuk, wis pesen wis tak go muleh. Ki barange wis tak go muleh engko garek go balik kampung. Jajal spill sithik. Engko dilanjut nak nganu bos, nak pas dibuka karo cah-cah kono. Lulah solasinan re. Wis engko ae buka nomah yo. Engko apa jenenge? Pas unboxing, pas madang kok tak video neh. Oke, lanjut nak nomah. Campur Bu, aja sing ngono to. Dinta mangan. Put penyambut. Lah kowe kae takon nugel sampole mo. Kuwi kok Biasa ya. Ngene jadi campur ngono. campur karo sing Ini menyak ra meyakinkan. Mat malah mana wedi. nak sing abang tok ya pedes ah. Wong desa aku. Ya, aku nek brutone kok. Buntot. Tapi malah bruto. Iya, brutone. Lho, enek bruto ning Mang. Piye, Bu? Buntot. Piye re? Iki nang kudus. Iki nak tuku ning ndi? Nang kudus nyari. Ono put nang guru. Karo. Kowe pengen tuku. Kowe sida ning Kudus ah? Mana? Lho, piye lah? Kowe dek iki muni piye? Ning Kudus tanggal piro? 17. 17. Tanggal 17 jek suwe ya. 180 kok 100. Semarang wis ada pengumuman. Lah iya rek. SMBP kan aku bela SMBP ah. Ngono kuwi melok kabeh abot. SMBP iki prestasi. Lah kene le, nek adu bejan rek. Nilai saka pusat to. Ya ada balunge pas sak samping kene lho. Tadi wis koneh. Aku marai ku arep tenggo tolah apa yang apa. Betul saya ada wangi. Iki ya iwa abot. Ning tak goreng bang bumbu. Aku ketemu. Ada. Dan gimana? Tak habis mumpung gak habis. Umbang ambung tangan mijil. Kalau mae gak mak. Aha, enggak. Anak-anak mak. Lah ya dia termu ngetok. Bingung ngerentek nyuwel piye. Semono nek endah. Mang utang ngkur batinku. Masaku ki yo. Masake gas. Ning dase gek enak ya ku Mang. Kayak enak. Apa diteko? Hah? Biasa diketok karo buntute ketok. Iki karek balunge ya. Cakar gak ya. Cakare sing portal. Tapi daging dah. Kaya teng selongrahan. Glepung mere. Dagingnya lah asin nak mak. Dia itu pak. Ay ada. Yo daging ra mau ciko glepunge aput. Iki kulit. Ya sing enak ya kulit terimin. Iya dagingnya ra di anu. Dagingnya gak enak rasane. Iki lho sego nang kono lah video proyek tintah gitu. Panganan aneh.
Yo ke aneh jan. Jadi yo sangke gak tahu gak saya. Aku gak wani mangan pedes. Gak tau mangan pedes. Pedes ini Kalau untuk utara kejeran rek. Aku Panas banget. ngicip-ngicip. Tapi apa jam mesep, Pak? Setengah hari lah. Dari barak. Terima arang-arang ya. Laki-laki lah. Teman tangan mas tapi Nanti rada. lah, Mbak. Udah. Nanti lah.